selagine isih urip kabeh manungsa kuwi diwajibake ngudi kawruh utawa ngudi ilmu. Mung emane akeh kang ngudi ilmu nanging isih akeh kang padha ora ngerti marang tujuan lan inti sarining ilmu. Ilmu kuwi saka jarwa dosoke tembung ilining lumaku madangi umat. Dadi gunane ilmu mau supaya bisa piguna lan migunani para umat. Umat kuwi tegese makhluk utawa titah. Wewujudan apa wae kang tumitah kumelip tumumpang bumi. Kasorotan Surya Candra lan Kartika iki disebut umat utawa makhluk. Mula tembunge umating Gusti, titahe Gusti, makhluke Gusti. Jeneng ilmu kuwi ora mawas saka ngendi sangkane ilmu. Waton ilmu mau bisa piguna tumrap sesamaning urip, wajib dicekel, diregem lan digegem kanggo cekelan gembolaning urip. Nanging kosok baline nadyan ilmu mau ujare ilmu saka bidir, saka mbagedat, ilmu saka tapeling jagat tinggalaning para malaikat. Nanging yen intisarining ilmu mau demen memungsuhan, beda panemu, beda paham, njur nantang ngajak perang, iku wajib ditinggalno. Sabab kuwi dudu ilmu, awit kuwi dudu ilmu ning iku pahame para penjajah anggone demen serakah angangkah-angkah. Mula kudu tansah prayitna lan prayitnani anggonira padha gayuh marang bab undhaking ilmu. Awit jeneng ilmu kang nyata mau kalamun wis rumesep ing samubaringe jawantah dadi panuntuning laku. Marga ilmu kuwi bisane kalakon kinanten laku kalamun wis manjing ing jiwa dadi tanggul bitinging watak dur angkara. Ing tembang pocong wis nyebutake ilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangekese dur angkara. Yen ditembangke kaya ngene, ilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangekese dur angkara.